أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ini pertemuan ke-23 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh sapa Ali Sayyidina Ali Ibn Abi Thalib kang dadi putra jalere Abu Thalib. Rodiya muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anhu saking Ali bin Abi Thalib. Ngendikane kepriwe Sayyidina Ali sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngucap sapa Rasulullah. Sayyidina Ali ngendikane mulane aku krungu Rasulullah berkata, kowe pengucap kanjeng Nabi. Ampun berisik, Mas. Mas. Ampun berisik Mas ngaji. Deres. Bismillahirrahmanirrahim. Lau anna imro'atan. Lamun sak temene wadon. Lau anna imro'atan lamun sak temene wadon. Iku jangalat dati ake sopo imro'ah ih daya daya ing salah sewijine tangane imro'ah Bismillahirrahmanirrahim dati akan suwa'a ing panganan gorengan wal ukhrolan kang weneh iku tobihan ing panganan godogan wadu'adha kang nyelehaken sopo imro'ah ing tangane li zaujiha kanggo bojone imro'ah walam yardo tetapi nek ora rido sapa wong lanang ngan ha saking imro'ah kanat moko ana sapa imro'ah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat ana iku ma'al yahudi bareng sertane wong yahudi wan nasoro lan wong nasroni Rasulullah ngendikan iki. Ngendikane anger wong lawat don iki. Tangan sing tengen digoreng. Tangan sing kiwe digodhog gawe panganan. Terus disandingaken maring sing lanang. Monggo. Berarti kan maksudnya napa? Maksudnya banget apa jenengane ya? Ngabdi banget iki. Nanti tangan iki di gawe kaya gue. Tapi sing lanang kok ora rido iki. Artine agi mangkel maring kowe iki. Kowe korbane kaya ngapa iki nggih. Kok sing lanang ora rido, maka nang dina kiamat iku bakal dikumpulaken karo wong Yahudi karo wong Nasrani. Medene nggih. Makane rido nang lanang niku dalan ridone Gusti Allah. Karena lucu anggaran wong wadon niku wani ming wong lanang maring bojo lanang ini sing umumnya wong wadon kudu manut kok wong lanang ketatrapan kudu melas maring wong wadon wong lanang kok ngajine dewek kon eman kon rito wong wadon sing soleha manut wis kajiane kaya iki sing manut sing hormat maring wong lanang ngabdi mencintai suaminya. Oh, gara-gara rido, wis tuwet kumpulane karo Nasrani karo Yahudi. Maksudnya tempun di nang neraka. Neraka. Na'udzu billahi min. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Abdullah Ibnu Mas'ud.
Abdullah bin As bin Mas'ud. Sami itu krungu sapa ing Rasulullah ing utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hal ing ngucap. Ngucape Kanjeng Nabi ayyuma imro'atin. Dindi wong wadon danga kang ngajak. Danga kang ngajak. Ing imro'ah iki nggih. Da'ah kang ngajak imro'ah sapa zaujuha suamina imro'ah ila firasyihi maring lemeke zauj mesti digawa biasa ngiming kamar iki. Dindi wong wadon oh diajak nang suamine maring nggon turu berarti ming kamar nggih berarti diajak apa nggih bercinta atene nggih fasa wafat mongko ngendi-endi sapa imro'ah bihi kelawan bojo lanang hatta yana masih nggo turu sapa lanang bahya mongko utawi wadon iku mal'unatun den laknati bedene nggih niku kadang-kadang wadon seneng pipis sing lanang wis aseng yuk dek lagi ngajak bermesraan bercinta berjima lah niku hubungan suami istri niku nggih sing wis halal palingane sing wadon oh disit mas aku tuku uyu disit barang wis nguyu uyu wis suwi barang balik sing lanang wis turu maka dilaknati nang Gusti Allah. Ngeri, Mbok. Hati-hati ngolan. Wa ayyuma imro'atin. Utawi endi-endi wong wadon. Kalahat kang merengut sapa imro'ah. Ayang abasa tegese merengut lah, cemberut nggih. Ayang abasa tegese cemberut. Fi wajhi zaujiha ing dalam wajah suamina imro'ah fahiya mongko utawi imro'ah iku fi sakhatillahi ing dalam bendune Gusti Allah. Ila antu dhahikah. Tumuka yen to gawe ngguyu sapa imro'ah ing wong lanang watas tardiyahu lan jaluk karituan sapa imro'ah ing wong lanang ayat atluba tegese murih sapa imro'ah ridho ing ridone wong lanang ilwi sangar mani nanti kaya kanjeng Nabi dindi wong wadon kok merengut menurut bae pak cemberut ya ngarepe wajahe sing lan sing lan. Pecok merengut ta ora? Ya kaya gue ngene, kesuk kaya gue. Apa yang dituk kena tas ora dituk-tuk kena mereng. Nah, merengut ki. Soale sing lanang ora uli-uli duit, kok kok merengut. Maka ketika kamu merengut, kamu sedang dalam napa sedang dibenci oleh Allah. Dalam bendune Gusti Allah. Sehingga kowe bisa gawe guyu maring bojone. Bisa gawe ceria maning. Tawa kamu apa? Nyupeh ridone suami. Berarti mengupaya berusaha nyuwun ridone. Kering nggih. Aja merengut tenang arep bojone kudu ceria. Nah, tujuane digawe liven, digawe celak. Gawe pensil alis, gawe apa kayak ngabong-ngabong kayak, kene jenengan apa? Ibu lah, gitu. Gawe cincin, gawe anting-anting, gawe apa jenengannya rambut rebonding apa? Cat rambut, bosan. Wangi-wangi kabeh gue supaya gue mencari ridone suam-suam.
gitu, oke. Wong lanang kuwi pikirane kuwi jetok, wong wadon pis. Lanang ke demi wong wadon kabeh biasa. Kalau gawe omah ya karena dia mencintai istrinya. Karena kepengen memuliakan istrinya kon dadi tuan putri nang jero istana. Iku wadon kan sing kepengenan warna-warna. Mas pengen masuk main. Sing kepengen asline wong wadon, lanang gak nuruti tok. Wadon niku sing penting enom lanang niku pentingnya sing wadon niku bisa gawe seneng. Berarti dandan sing ayu bisa lengge masak sing enak sukaane suami. Terus nopo nggih? Kok gawe seneng lah. Maka ketika terpuaskan lanang istana be digawe next up tapi iku ya. Ketika seorang suami sanggup maka jangankan gawe rumah, istana pe di gawe. Oh, membahagiakan istri, membahagiakan wanita. Niku nggih, tuku mobil wong lanang nggih apa jenenge tujuane? Mesti ono lelian wong penak nang wong. Tuku motor sing main nggo ngono. Segala-galane gue wong lanang bergerak niku biasane nggo membahagiakan istri dan anak-anaknya, nanti keluarga. Direwangi menak gedung nggih. Resiko-resiko kerjaan sing gue sing ora terbayangkan kadang-kadang. Diruwange kerja nang laut. Ono di kerja nang laut, Mbok, pangane wak paus. Diruwange panasan dendan demi istri. Istri niku biasane sing banyak kepenginan. Niki cara ahli-ahli penelitian niku nggih. Olane niku kursi jitok. Fokuse mung wadon tok agar kuwi dicintai oleh seorang laki-laki, maka bersyukur, bersyukurlah. Maka dia akan berupaya sekuat tenaga ya, kadang-kadang nanti mati iki ya. Demi membahagiakan kowe karo anak-anak mu iki nggih. Makane balasanmu adalah kowe jangan sampai tidak diridhoi oleh suami. Terus saya berusaha lah menyenangkan dia. Oh, jadi kalau tuh kelambi, ya sing disenangi bojone aja. Sing senengmu, iku ya. Oh, salah kok senenge warna ijo, bojomu senenge warna pink. Patu. Ijo lah Mas, nyong senenge ijo, iku. Tapi deh nyong kepengine pink. Nek wis tapi, iku wis ketone wis ora iso dinego. Ya manut. Oke, paham nggih? Kecuali nggon maksiat, jare. Kuwi jenenge metu. Dek, kowe siki kowe kok ambil lekton. Misale kowe ngeyel, ya enggak Mas, terus kudu nutupi aurat. Nah. Perintahe bojo kon nggon ambil lekton, kowe metu menjaba, itu adalah maksiat. Ora kudu dituruti. Paham nggih? Kudu bisa bedakan. Sing kowe ora kena manut adalah perintah maksiat. Mantene. Wis iki kowe nyung kepengin rambutmu dipamer-pamer nang paring nang pasar lah. Meneketon aku duwe bojo sing rambutnya main. Maksiat kan nggih. Ampun purun. Niku jelas suamine malah sing dilaknat nang Gusti Allah. Soale mari maksiat. Niku katene nggih. Nah, jangan tim merengut. Nah, merengut aja merengut etok-etok. Kira-kira kowe merengut paling bojone orang nanti kesul lah merangutnya merangut paling biasanya manja itu etok-etok kadang-kadang ulana ya seneng merangut-merangut etok-etokan tapi itu aja temenanan aku nyaluk sing ora-ora Mas aku pengen tuh masakan baso sing gedenya sebal blister terus ditambahi si ki kudu anak wah yang lana kan iyalah angkat dek langsung cemberut kan gue rut, wah yang lanang ger, nanti kok emosi, ya, maka cemberutmu gue dalam laknat Gusti sampai kemudian kau bisa ngeledek orang salah orang kita lah, ini sedir dir bae ya orang papa lah, nanti Pariana, ya siapa ini, ya, suaminya jadi lega maka laknatnya wis copot, nih gak? Ngeru suami nabi sedih tuh mengkau mana aja gak kesuk maring wala nah bahaya
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abdurrahman ibnu Auf. Qala ndika sapa Abdurrahman bin Auf? Abdurrahman bin Auf. Iki sahabat sing paling sugih niki. Jenenge Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aku krungu Rasulullah dawuh iki lho nggih. Kepriwe ngendikane Rasulullah? Ayyuma imra'atin utawi ndine wong wadon. Ngabasat kang merengut. Ngabasat kang merengut sapa wadon? Fi wajhi zaujiha ing dalem wajahe suamine wadon. Illa qomat angin jumeneng sapa imra'ah mengko priha saking kuburane imra'ah. Muswaddatal wajhi hale ireng raine. Ireng raine. Rasulullah pernah dawuh atus iki nggih. Dindi wong wadon merengut nang arepe wong lanang. Mben nang dina kiamat dibangkitkan wajahe jadi menghitam. Dene nggih. Sing bawis ireng manis iso ditambah ireng iki jeneng kaya apa? Nggih. Wa ayyuma imra'atin lan endi-endi wadon. Horojat kang metu sopo wadon min dariha saking umae imro'ah bihoir izni zaujiha kelawan tanpa izin bojo lanange imro'ah lanat hamungkung laknat ing imro'ah sopal malaikat tu malaikat hatta tarjinga hingga balik ayilah baitihi tegese balik maring umae zauj. Wong wadon metukan omah ora diizini bojone maka dilaknati sampai dia pulang. Maqala Utsman bin Affan. Maqala lan dawuh sapa Utsman bin Affan, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Mirang sapa ingsun ing Rasulullah niku nggih yaqulu hal ngendika. Ngendikane Kanjeng Nabi pripun? Ma kharajat ora metu sapa imra'atun wadon min baiti zaujiha saking umae bojo lanange zauj bi ghairi iznihi kelawan tanpa izine zauj illa la'anaha angin laknat ing mar'ah apa kullu syai'in saben-saben sewiji qolaat kang metu sholat kang metu alaihi ngatas ema opo asyam su serngenge hatal hitani hinggo piro-piro iwak pil bahring dalam segoro sampean mirang suara niklo mboten sakit mirang suara niklo sakit niklo larane berisik-berisik ya. Ayo lari alit di sini dolanan. Sapa wonge wong wadon metu kanaring omah ora diizini nang bojone nggih. Maka dilaknati oleh semua benda yang tersinari oleh matahari. Benda sing tersinari matahari apa bae? Kabeh ya ngalam dunia dihitung orang kena angel banget pasir nyalek kan kenang matahari dihitung pasir anak pira kira-kira pasir gue anak 10 juta ya sama di sisi sini gue ngelaknati kabeh maring wadon sing metu anu mah ora izin maring suami sehingga iwak kabeh iwak ini segala. Ini nggih. Olat ngendika. Sapa ummul mukminina? Ibune wong-wong mukmin. Rupane Aisyah tu. Dewi Aisyah. Iki istrine Kanjeng Nabi nggih. Istrine Kanjeng Nabi jenengane Aisyah. Istri termuda, tercerdas. Radhiyallahu anha. Rodia muka-muka ngeritani sepuluh kisah lohan saking Aisyah
Nanti karek pripun Dewi Aisyah ya Mas Anisa. Eling-eling oh para wong wadon. Lau tak lamna. Lamun ngerti sira kabeh. Pihaki azwajikunna. Lawan hakke piro-piro bojo iro. Alaikunna ing atase. Alaikunna tetep ing atase sira. Lajang alat yakti ndadekaken sapa wedon. Mingkunna saking sira kabeh. Lajang alat tulang iki lajang alat yakti ndadekaken sapa lemar atung wedon. Mingkunna saking sira kabeh. Tamsahu haleng usap sepo mar'ah al-ghubaro ing bletuk angkodami zaujiha angkodamai zaujiha saking telapakan sikil lorone bojone wadon bihurri wajhiha. Pihor lewajiha Masya Allah, berisik teman ya. Sudah kena diomongin ke pecah kepang. Bismillahirrahmanirrahim. Bihurri zaujiha kelawan setengah bihurri wajhiha kelawan setengah rai ini marah aibak di zaujiha pirang betan aibak di zaujiha tegesi setengah saking wajah marah wafisiha hilan ing dalam kitab muhtarus sahih wahurul wajhi utawi lafat hurul wajhi bidomil hai kelawan domaha ikuma barang badha kang pertelo opoma minal wajnati saking apa minal wajnati siapa itu saking apa gue bismillahirrahmanirrahim apa gue lambung gih minal wajnati maksudnya kis mending separuh raik atas ini gih kira-kira atas ini gimana nek hei Dina Aisyah niku berkata hei para perempuan gue perempuan gih yang kerasa perempuan maka kau melu kepanggil gih hei para perempuan jikalau kamu mengetahui hak daripada suami nih maka sing jeneng suami gue seumpamane kowe kudu ngabekti banget temenan sangat boleh suami gue memerintahkan itu gue apa nggih atau kowe kudu
melayani suami itu nganti kowe bersih sikile sing lanang, telapak sikile sing lanang. Karo wajahmu, paham ora? Mungkin kon didilate apa digapok. Banget kudu ngapokne maring sing lan. Jadi anggar sikile sing lanang kotor. Kok kon ngersiki karo rai lho, karo tangan sih wajar ya. Enek nang pengantenan kan lanang di ngitek endok ya. Terus kan dicuci, dikembai. Kowe dimarahi bahwa wong wadon kudu bakti maring wong. Kowe sing ngembai karo tangan. Dilap karo tisu. Tur kotoran endok. Ya jelas enggak sing lanang. Wis kerja terus ngarai cemendil. Kon dikumbai nang kowe. Syaal. Kowe baik kowe kudu gelem, cuman. Niku wong wadon nganti kaya gue kudune. Tapi wong lanang sing eman mesti ora bakalan membiarkan istrine sing cantik jelita ya. Onare ngumbae. Sikile sing lanang bete nyung bete bete ing dek ora susah repot-repot iki mas tak cuci kaki nek terus salah tapi mau aneh nganti perintah wajib mau aneh ngerti sing lanang lagi meriang meriang ya niku saatnya mau wadon bakti maring sing lanang dengan temenan ke ibuatnya kalau sing seminim-minim mau meriang kadang-kadang ngobrok ya orang kerasa nah kowe bersih, kowe hak suami dan harus kamu lakukan. Kan nek wis tua kan kadang sing lanang stroke ya. Ora kerasa ngobrol. Kemudian kadang-kadang ana sing lanange lumpuh. Mas ya nang dibila sih moga-moga ora nganti kayak gue ya. Tapi banyak kejadian. Sing lanang wis stroke wis ora tengok bae wis nang kursi roda. Sing wadon kesuh. Dikeplaki karo kursi sing lanang. Maneh kok nganti kaya iki. Lagi ngejor natok bebek. Ngapa nggih mboten par. Ana critane wong wadon iku nggih, kesuh bojone. Ngising nang kor. Wong ana wong ora teng mlaku. Kebletengen wis celuk-celuk langkah wong. Terpaksa ngene. Wong wadon iku kudu tanggap. Niku hak dari suami. Ketidak kamu lakukan berarti kowe dos. Dilakukan maka kowe mendapatkan rito dan ngesuk nang surga bebas memilih surga mana. Nek ngemben nang surga kan wis kepenak. Mane wong Islam wong ngaji niku kudune orientasine cara berpikir. Tujuane niku akhirat. Aja nang dunia gitu. Kayak dunia mah isine sengsara tok yakin. Ya karon iki kudu dinikmati nggih. Jika si cilik, jual cilik ke apa apa orang bebas, ini kan ya orang jadi duit, tengah orang diwai, jale ya. Cilik. Pikiran bisa cilik kan ya gue, orang seneng apa pura oleh, apa dia terus gede, mana kalau gitu main terus cilik, ini kan ya jual cilik, rasanya sengsara kepain gede, giliran gede kon bojo, ini bojo dua anak, oh sedang ngurusi anak kan kesel lagi, salah ya gini kan, tiga uang orang menikmati. Kan dua anak kayak gitu di nang roteng plesir-plesir urung sempat plesir-plesir nyawis bojo akhirnya nyawis ini ngurumati bocah besing mandan gede bis mandan gede bis tayang laku bis mandan kepenak boleh ngomong meteng maning jadi tambahkan tinggi kasih repot bocah si rewel bis dua di maning oke mandan kepenak maning bis mandan gede meteng maning manak maning terus kayak gue ngerti-ngerti tua anggar orang diniati ibadah ngulet akhirat urip nang dunia niku kas beda anggar diniati ibadah oh aku masa nih ngaji aku prihatin aku sengsara aku ora bebas ora lihapean ya itu harus ngeliane men ora papanya gak ngapalna Al-Qur go akhir tapi dinikmati ya nakalane ngerok na radio ya ora papa anak kalanya kan jagong, mana ngeplang-ngeplang, tuh pengen bebas, lupa nak jujur, aduh nikmati, dinikmati, titik ya,
Anak kalane kaya masak kesukaanmu ora apa-apa. Anak kalane tuku bakso ya ora apa seneng iki. Wis seneng nawak mas kali kan. Terus nikmati ngasai piring, kok menikmati ngasai piring ya. Halo, ge betapa nyongge uripe bahagia. Nyong masih bisa ngombahi pir. Cocol kae nang berita nang internet turnamen anak bocah wadon. Buru-buru teh ngasai piring. Pengen kur turun tok sebagai lumpur. Aku alhamdulillah sehat. Dinikmati. Bojo alhamdulillah nyong bojo. Bisa menikmati bojo iki. Kuwi anak alhamdulillah nyong dadi gue ngomongan sing lucu-lucu. Gue dinikmati nggih. Tapi anggar sing ora isine beban kabeh tekan mat. Yang ngono anakku wis gede-gede wis gadis-gadis kare mikir nak. Aduh kudu dimantuk kena iki kepriwe ngoletna bojo. Mikir kan. Oke, gue dia foto. Ah, sih, ini rampung lah. Dunia guys, dia rampung. Makanya, kudu diisi karo ibad. Bakti maring suami, bakti maring negara, bakti maring lingkungan, ya, mulang, apa nyumbang, apa itu dua anak iprae. Ampun malah bagian pengerusakan, ya. Ngerti bagian pengerusakan? Kayaknya lagi mulang bocong aja, pirang-pirang. Misalnya nongkono malah marah-marahi judi, ya jenengane pengrusak. Kena lagi marah-marahi ngaji kan pada menjaga kesucian, menjaga jangan zina malah nongkono sebelah kono misalnya zina, kue jenengane pengrusak. Kita semua harus menjadi bagian dari yang baik, jangan bagian dari buruk. Bagian dari pembangunan, jangan dari bagian dari pengrusak. Kualasih kengi bersih banget lah. Boten khusyuk. Allahu a'lam bishawab. Bapak, ini pun bisa. Darulah.